Sawise mberesi masalah ekonomi lan politik, Syarif Hidayatullah pungkasane milih fokus ing kegiatan dakwah lan dadi anggota Dewan Wali Songo sing sabanjure luwih dikenal aran Sunan Gunung Jati. Jadi Sunan Gunung Jati kuwi sejatine ya ulama, ya umaro, ya kiai, ya presiden. Putrane Sunan Gunung Jati kang aran Maulana Hasanuddin sing wis kasil nguasani Banten, dinobatake dadi Sultan Banten. Dadi Sultan Banten kaping pisanan. Lan Pangeran Muhammad Arifin putra liyane dikader kanggo nerusake tahta Kesultanan Cirebon. Ing taun 1543, Raja Pajajaran kang aran Ratu Dewata Seda lan diganteni putrane Ratu Sakti. Istilah ratu ning kene dudu ngrujuk ing raja wadon nanging pancen kuwi padha karo istilah Jawa. Ratu kuwi prabu. Lah raton kuwi panggonane ratu. Utawa nek saiki diarani kraton. Mula uga ana kitab sing jenenge Para Raton utawa Para Raja-raja sing kuwasa. Kuwi kitab jaman Majapahit. Ing taun sing padha yaiku ing taun 1543, Sunan Kalijaga sing nembe ana ing Cirebon kanggo ngangsu kawruh agama marang Sultan Gunung Jati lan ngewangi pamrentahan Cirebon, ditimbali Sunan Trenggono Panguwasa Demak kanggo dadi penasehat ing Demak. Ing taun 1546, Sultan Trenggono seda ing Surabaya nalika lagi nglakoni ekspedisi ing Panarukan. Ekspedisi iki dicathet dening Fernão Mendes Pinto, penjelajah Portugis ing catetane sing judule Peregrinação, sing tegese perjalanan. Sawise Sultan Trenggono seda, tahta Demak diterusake dening Raden Mukmin putrane. Raden Mukmin banjur mindah kraton Demak menyang Prawata, tlatah sing saiki melu ing Kabupaten Pati, Jawa Tengah, lan luwih kawentar kanthi aran Sunan Prawata. Babat Tanah Jawi nyritakake yen munggahe Raden Mukmin dadi panguwasa Demak iki ndadekake Arya Penangsang, Adipati Cipang Panolan ora trima. Arya Penangsang nuntut hake minangka pewaris tahta Demak sing sah miturut dheweke merga bapake mbiyen jarene dipungkasi dening utusane Raden Mukmin ben Sultan Trenggono iso dadi raja. Lan Babat Tanah Jawi nerangake yen banjur Arya Penangsang ngongkon utusan kanggo mungkasi Raden Mukmin ganti diwales ya kuwi ing taun 1549. Raden Mukmin utawa Sunan Prawata banjur seda lan kraton Demak dipindah saka Prawata menyang Cipang sing saiki melu tlatah Blora. Ing taun 1551, Raja Pajajaran kang aran Ratu Sakti seda diganteni Ratu Nilakendra. Setahun candhake yaiku ing taun 1552, Pangeran Muhammad Arifin utawa uga diarani Pangeran Adipati Pasarean, calon penerus Sultan Cirebon, seda ing Demak. Panjenengane seda ing kono merga melu dadi korban konflik suksesi Demak. Ing ontran-ontran kuwi uga ana peperang pejabat kraton Demak sing melu seda kayata Ratu Wanawati putrine Fathaillah lan Sultan Hadirin garwane Ratu Kalinyamat Jepara. Ratu Kalinyamat kuwi salah siji putrine Sultan Trenggono sing ora melu dadi korban. Lan mengkono dadi tokoh penting sing nerusake perjuangan Jawa nglawan Portugis. Nalika Pangeran Muhammad Arifin seda, panjenengane wis duwe putra, yaiku kang aran Pangeran Sedang Kamuning. Sedang Kamuning kuwi tegese seda ing Kamuning. Merga Pangeran Muhammad Arifin iki isih durung dadi sultan, mula sedane Pangeran Muhammad Arifin iki ora duwe pengaruh marang tahta Cirebon. Jadi pemerintahan tetep dipimpin dening Sunan Gunung Jati. Lan Sunan Gunung Jati kuwi panjang umur. Putune Sunan Gunung Jati, Pangeran Sedang Kamuning, wis seda dhisik 3 taun sadurunge Sunan Gunung Jati kapundhut, yaiku ing taun 1555. Sunan Gunung Jati seda ing yuswa 120 taun, yaiku ing taun 1568. Mula sabanjure kanggo dadi wali sultan, Fathaillah ditarik saka Jayakarta lan ditunjuk kanggo ngrewangi pamrentahan Cirebon. Fathaillah itu Fathaillah bukan, beda. Beda. Fathaillah sendiri. Oh. Kalau Sunan Gunung Jati Fathaillah itu Fatalehan itu bukan Sunan Gunung Jati. Bukan. Tapi dalam sejarah itu
aslinya 2 orang, Pak. Oh, Fatailah sendiri. Kalau itu Syekh Fethullah atau Sunan Gunung Jati sendiri. kalau itu makamnya di mana? Makanya di dalam. Fatailah. Kalau Fatailah di dalam sama berdampingan sama Kanjeng Sunan. oh, Nah, sampingnya itu mantunya beliau. Waktu ngerebut Sunda Kelapa Ya, zaman Portugis ya, ya. terkenal dengan Fatailah atau Falatehan. Iya. Pamerintahan Cirebon diterusake sautara wektu déning Fatailah nganti sedone ing taun 1570. Sawise kuwi pamerintahan dilanjut déning Pangeran Mas Zainul Arifin utawa Panembahan Ratu Pakongwati kaping pisanan. Putrane Pangeran Sedang Kamuning. Pangeran Mas Zainul Arifin munggah tahta ing umur 23 taun. Dene nalika kuwi ing tlatah liyane Banten wis kasil ngambahake wilayahe nganti tekan Lampung. Lan ing taun munggahe Pangeran Mas Zainul Arifin dadi Sultan Cirebon, Sultan Maulana Hasanuddin seda ing taun sing padha karo sedane Fatailah. Maulana Hasanuddin diganteni putrane yaiku Maulana Yusuf. Maulana Yusuf nerusake ekspansi Banten menyang pedalaman Pajajaran sing wis ringkih ing taun 1579. Pajajaran sing dipimpin dening Raga Mulya dadi raja sing pungkasan kerajaan Pakuan Pajajaran. Ceritane panjenengane kasil mlayu menyang Gunung Salak. Kuwi saka crita rakyat. Lan banjur para punggawa kraton Pajajaran sing kasil melu mlayu kuwi diutus kanggo lunga menyang Sumedang Larang kanggo menehake mahkota emas duweke raja Pakuan Pajajaran sing arane Binokasih sak mas-masan sarta ubo rampe atribut kraton minangka wujud ditetepake Sumedang Larang dadi penerus kekuasaan Pakuan Pajajaran. Raja Sumedang Larang nalika kuwi yaiku Prabu Gesan Ulun. Lan sejatine Prabu Gesan Ulun kuwi uga isih duwe trah Prabu Siliwangi saka garwa Ratu Istri Raja Mantri. Sanalika wilayah kekuasaan Sumedang Larang dadi tambah amba, marisi kabeh tlatah Pakuan Pajajaran. Ning kasus nyatane ora gampang. Mergo Banten wis nguasani kabeh tlatah Pajajaran minangka kerajaan sing menang perang. Ing sisih liyane, kekuatan Cirebon uga wis ngawu-awu. Ing jaman Prabu Gesan Ulun, ana gegeran maneh sing diarani Prastawa Harisbaya. Dadi Pangeran Mas Zainul Arifin kuwi duwe garwa asmane Ratu Harisbaya. Nanging Ratu Harisbaya tibake njalin sesrawungan karo Prabu Gesan Ulun. Nalika Pangeran Mas Zainul Arifin lagi teka saka lawatan ing Demak, tibake bojone ra ana ning omah. Bojone wis digawa mlayu Prabu Gesan Ulun menyang Sumedang. Mangerteni iki Pangeran Mas Zainul Arifin banjur megat bojone kuwi. Ya mesti wae ora mung megat tok, ning uga banjur nyerang Sumedang Larang ing taun 1585 nganti 1588. Bareng karo prastawa kuwi, Sultan Banten Maulana Yusuf seda ing taun 1585 lan diganteni putrane Maulana Muhammad. Maulana Muhammad seda ing Palembang taun 1596 nalika nembe ekspansi ing kono kanggo ngupayani mbendung tlatah kekuasaane Portugis sing awit pengin njajahake tlatah ing Nuswantara. Tahta Banten banjur mudhun maneh ing Mahmud Abdul Qadir. Nalika Mahmud Abdul Qadir nembe munggah ke Prabon ing sasi November 1596, sawijining kapal bangsa Walanda sing dipimpin dening Cornelis de Houtman kasil ndarat ing Jayakarta. Tujuane yaiku kanggo kulaan rempah-rempah. Jayakarta sing nate direbut Demak lan Cirebon saka Portugis nalika kuwi ana ing wewengkon Kasultanan Banten. Wektu kuwi ing Jawa sisih tengah, Demak wis bubar lan ganti dadi kerajaan Pajang sing dipimpin dening Sultan Hadiwijaya utawa Joko Tingkir. Pangeran Mas Zainul Arifin banjur move on lan nikah maneh karo putrine Sultan Hadiwijaya kang aran Glampok Raras utawa Roro Pajang. Sesambungan antarane Pajang lan Cirebon dadi tambah kuat. Anggone Mas Zainul Arifin urip bebrayan karo Roro Pajang, peputra Ratu Mas Tinumpak lan Pangeran Sedang Gayam. Bubarin Demak lan kahanan Cirebon lan Banten sing wis dadi kasultanan dhewe-dhewe ndadekake Pangeran Zainul Arifin sing mimpin Cirebon lan Sultan Mahmud Abdul Qadir sing mimpin Banten dadi kurang waspada marang bebaya sing bakal teka saka bangsa luar, bangsa njaba ya kuwi bangsa Walanda. Jaman terus mlaku, Pajang pungkasane mudhun status dadi kadipaten sak ngisore Mataram Islam. Setahun sakwise Panembahan Senopati seda yaiku ing taun 1602 jaman Prabu Hanyokrawati, bangsa Walanda nggawe perusahaan dagang sing jenenge VOC.
Supaya kanggo iso menang saingan mungsuh Portugis lan Spanyol, VOC banjur diwenehi hak kaya dening sawijining negara dening Republik Belanda sing diarani hak oktroy. Ing taun 1619 nalika jaman Sultan Agung Hanyokrokusumo, VOC dipimpin dening Jan Pieterszoon Koen kasil ngrebut Jayakarta saka Banten lan ganti jenenge dadi Batavia. Ratu Masti Numpak, putrine Sultan Mas Zainul Arifin, dipundhut garwa permaisuri dening Sultan Agung Hanyokrokusumo kanthi gelar Ratu Kulon lan peputra Pangeran Alit. Ing taun 1628 lan taun 1629, Sultan Agung nganakake serangan marang VOC ing Batavia nanging isih durung kasil. Taun 1645, Sultan Agung sedo lan setahun candhake diganteni dening putrane saka permaisuri Ratu Wetan kang aran Raden Mas Saidin utawa Amangkurat I. Pangeran Alit sing sejatine luwih duwe hak tahta Mataram merga saka permaisuri kaping pisanan dianggep mbebayani lan banjur dipungkasi dening Amangkurat I. Banjur taun 1647 Sultan Banten Mahmud Abdul Qadir sedo lan diganteni putrane Abu Al-Ma'ali Ahmad. Lan 4 taun sawise Sultan Agung sedo ing taun 1649, Panembahan Ratu kaping pisanan utawa Pangeran Mas Zainul Arifin pungkasane tilar donya ing yuswa 102 taun. Ing jaman Pangeran Mas Zainul Arifin, Cirebon ngalami puncak kejayaan. Sawise panjenengane sedo, kudune tahta mudhun ing putrane yaiku Pangeran Sedang Gayam utawa Pangeran Dipati Carbon loro. Nanging merga uga wis kapundhut merga umure bapake kuwi tuwa banget, mula tahta langsung mudhun ing putune Panembahan Ratu siji yaiku Sultan Abdul Karim sing nyandang gelar Panembahan Ratu kaping pindho utawa mengkone luwih sering diarani Pangeran Girilaya merga sedo ing Girilaya Mataram. Ing taun 1651, Abu Al-Ma'ali Ahmad sedo lan mung jabat Sultan 4 taun. Banjur diganteni dening Sultan Ageng Tirtayasa. Sampeyan mesti wis sering krungu asma iki, merga salah siji pahlawan nasional. Pangeran Girilaya nikah karo Roro Kerto, permaisuri kaping pisanan lan peputra Pangeran Martawijaya. Lan saka permaisuri kaping pindho yaiku Roro Maskirani, peputra Pangeran Kartawijaya lan Pangeran Wangsakerta. Meh padha karo Pangeran Mas Zainul Arifin lan sesepuh-sesepuh sadurunge. Pangeran Girilaya uga duwe garwa anake petinggi Kasultanan Mataram Islam. Panjenengane mundhut garwa selir saka Mataram yakuwi putrine Amangkurat I. Kesultanan Mataram sing maune mati-matian kelawan VOC. Jaman Sultan Agung Hanyokrokusumo sing direwangi nganti nyerang Jayakarta dadi njeglek nalika ing jamane Amangkurat I. Jayakarta saiki wis dadi Batavia lan Amangkurat I milih dadi bolone VOC tinimbang perang lawan VOC. Pangeran Girilaya sing sejatine ora cocok karo arah politik Amangkurat I kepeksa manut merga kuwi isih maratuwane lan uga ngilingi pesene Suwargi Sunan Kalijaga supaya Cirebon dikon rukun karo Mataram. Cirebon dikongkon Mataram kanggo nyerang pelabuhan Banten ning ora kasil merga kuwi isih dulure dhewe. Dene Banten awet sulaya karo Cirebon merga nganggep wis cedhak karo Mataram. Iki uga ana ing skenarione VOC. Pangeran Girilaya ana ing posisi sing angel. Amangkurat I mangerteni gelagat iki lan banjur ngundang Pangeran Girilaya sebo menyang Mataram. Ing taun 1662, Pangeran Girilaya tindak menyang Mataram dikancani karo putrane loro sing wis gedhe yaiku Pangeran Martawijaya lan Pangeran Kartawijaya. Nanging nalika ana ing Mataram, Pangeran Girilaya lan rombongane ora oleh bali. Rombongane ditahan ing Kraton Pleret. Kabare panjenengane banjur gerah lan gerah kuwi sing ndadekake panjenengane sedo ing Mataram. Sedone yaiku ing taun 1662. Pangeran Girilaya iki banjur disarekake ing pesarian Girilaya. Dadi gelar Pangeran Girilaya kuwi asale saka tlatah iki. Ora mbalike Pangeran Girilaya lan prong putrane kuwi ndadekake pamrentahan Cirebon dadi vakum. Mula Sultan Ageng Tirtayasa, Sultan Banten sing isih dianggep sesepuh, nunjuk Pangeran Wangsakerta dadi wali sultan. Ora krasa ujug-ujug wis 15 taun Pangeran Wangsakerta
dadi wali sultan lan bapak sarta dulur-dulure isih durung ana kabar. Ing taun 1677, Trunajaya sing anti VOC mbrontak marang Mataram lan kasil nguasani Kraton Pleret. Para punggawa sing isih urip ditawan lan digawa menyang Kediri. Dene Amangkurat I kasil mlayu menyang Tegal lan sedo ing kono. Salah siji tawanan sing digawa Trunajaya kuwi tibake ana sing putrane Pangeran Girilaya Cirebon, yaiku Pangeran Martawijaya lan adike Pangeran Kartawijaya. Mangerteni yen rong priyayi kuwi isih trah Sultan Cirebon, banjur kekarone diculke lan dipapak dening pasukan Kasultanan Banten. Sawise 15 taun Cirebon dipimpin dening Pangeran Wangsakerta minangka wali sultan, ing taun 1677 kuwi rong kakange kasil balik menyang Cirebon kanthi seger kewarasan. Lan mesine iki uga iso ndadekake masalah anyar yen ora ndang dirembug. Merga statuse Pangeran Wangsakerta nalika kuwi mung wali sultan, dudu sultan definitif. Mula timbang marai geger, telung putrane Pangeran Girilaya dilantik kabeh. Kasultanan Cirebon dipara loro. Pangeran Martawijaya tinobatake dadi Sultan Kraton Kasepuhan, Pangeran Kartawijaya diresmekake dadi Sultan Kraton Kanoman, lan Pangeran Wangsakerta dilantik dadi Panembahan aran Panembahan Cirebon utawa Panembahan Tohpati sing duwe wewengkon ing Kaprabonan. Para Sultan Sepuh lan Sultan Anom yakuwi Pangeran Martawijaya lan Pangeran Kartawijaya duwe kekuatan kebak kanthi wujud wilayah, warga lan uga kraton. Dene Panembahan Tohpati ora duwe wilayah, rakyat lan kraton. Mung dadi keprabon utawa papan pasinaonan para trah Sultan Cirebon. Sakwise pamisahan kuwi, miturutku Kasultanan Cirebon wis bubar. Kasultanan peneruse kuwi kedene Surakarta lan Yogyakarta. Ning bedane iki manggon ana ing sak kutha. Lan ing tembe mburi bakal ana pamisahan maneh sing bakal tak wedhar ing video candake. Ada 4 ya. 4 keraton. Rajanya pun masing-masing. Semuanya di sini. Iya. Ada 4 raja. Ing video candake aku arep ngejak sampean mlaku-mlaku ing 4 kraton sing ana ing Cirebon. Matur nuwun gelem mirsani nganti pungkasan. Sing apik monggo dicipuk, sing ala monggo ditinggal. Salam karayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.